kok irih dengan minyaknya. Apa jenuh ya, San? Banter ya. Lelek neng nganu ke, neng pintu berkah kan enek semangka goreng semangka. Panas dan nongkol enak kirungnya rasa enak panas nih. Hai teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Salembrot. Nah, iki di rumah ngurusi anak-anak, tapi papanya Kesha tuh di kebun belakang. Dari tadi pagi urung tak inceng blas jan gorenget ngomongi mah iki enek godhong telo tak incenge. Kayak berisik banget nyetel musik buanter. Oh ala anak lanang ki ning kono to digoleki mamae. Wah pa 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 cah ganteng ning kene to. Ngewangi om terus. Pantesan mama lho yo ning gonamu ngono. Mau. Boh, oleh kuwi, Pak. Iki mau berhasil ya. Boh, karo jio berarti ket mau. Nggih, carane. Lha kuwi nek kembange pete. Endi godhonge telo, boh, oleh oke jio. Ya Allah. Ngene iki, enak kusik-kusik ning kene ngene iki. Je karo. Ben aku karo kakung ngono. Ning kono. Iki sing gampang melok ning kebon trek. Heeh. Iki giat ya arek iki. Heeh. Kanu kusit ngono lho, pikirane iki cepet gede. Mau tak kon iki mangi goleki cabe ben tak taleni. Pas kejung lho ngewangi kakung ning kebon yo le. Heeh. Tante diolehne godhong singkong kok disayur ya. Iki Pak, tak jeboli ning sing pinggir-pinggirane. Anak-anak. Heeh. Anak-anak le. Nang kok dibikin makanan yo le. Eh. Wes engko awan dikai panganan. Gawe apa yo? Ojo lah, blenger. Ya terserah sampean apa. Sing rada unik mah. Getuk ya. Getuk ngerti. Oh iya. Getuk. Hah? Getuk kan getuk. Dewe. Asal ora tau gen kene getuk. Ojo gula abang ya. Lho. Enggak patek seneng. Enak gula putih kayak di anu. Ku kaya enak. Apa le? Oh, enak. Ku inter cie. Yo Cio. Apa sampean nang omahe to? Aku ben cepet. Ora sampean. Lah sampean pengen apa ora? Aku mesek cepet kan ayo. Lah iya kuwi ra nek blender. Tak nggih blender kuwi. Hi, berasa bumbu. Oh, lah aku sampean cek desek. Kae. Oh iya. Gaunan rene diombe. Heeh. Ki gaunan rene ya sampean tes. Ora pengerten. Lucu kok ya. Kadang iya benar, tapi kadang iya rodok. Mikir. Rodok mikir. Tak cikok nih. A few moments later. Nah, teman-teman, ini hasil singkong dari kebun tadi, tak rebus, teman-teman. Kok direbus, tak kukus gitu. Nah, ini masih dalam proses pengukusan. Sebenarnya tadi mau bikin lemet tapi tiba-tiba moodnya hilang, jadi semuanya tak rebus, nanti digoreng, tinggal digoreng-goreng gitu loh. Nah ini teksturnya tuh sudah empuk banget. Nah nanti kalau disimpan di dalam freezer itu akan lebih empuk lagi. Biasa temen-temennya, kita kan pasukan seneng mangan, tadi ini bengi gak enak panganan ya bingung, tapi kita mau bojoku itu wis jebol telo mau isu wis diganu, rencana kan gak lemet karo nongki. Ya karo nongko lah kok terus moro-moro aras-arasan teman-teman. Akhirnya ya mau tak goreng, tak dang. Nah ini masih dikukus itu yang sudah mateng. Wakeh teman-teman ya, tapi jangan khawatir, ini bisa ditaruh di freezer ya. Nah nanti dia ditaruh di freezer, kalau mau digoreng ya tinggal goreng, iku malah tambah wempur banget kalau ditaruh freezer ya. Terus iki tak goreng ini tak bumboni teman-teman ya. Di sini tadi tak wur-wuri tumbar sama Royco. Nah, iki digoreng sing rodok garing sithik. Terus aku juga arep goreng nongko. Nah, sajane mana-mana digoreng soalnya nongko buah iki. Nongkone duwaging daging, guys. Tuh.
Iki nongko buah daging-dagingnya. Jadi aku beli di temen aku iki memang khusus buat buah ya, enggak sencampuran dinggo nyayur ngono kae. Biasanya kan nongkone tipis, warnanya ini kuning. Oh, ini lebih manis, kandel. Yo alah nek beton ini aku dengan kakung. Biasanya senang beton iki. Terne mengarep ya. Heeh. Digodhog ngono biasane. Ngono, dikek tepung iki, Mas. Iya. Kayak ning anu ning ndi kae? Ponorogo. Ponorogo. Heeh. Hase iki yo. Oh, aku ning Telaga Ngebel kae, Mas. Iya, kae sapa Pitri tentuku kae. Heeh. Untuk titipake koncone megawe. Terus rasane kok ternyata. Loh, kok enak. Lah kok enak, akhirnya ketagihan. Biasa aja sih, tapi nek nongko digoreng iku ngeloloti sih ya. Matangnya matang blubur ngeloloti. Lah lek ning nganu ke ning pintu berkah kan enek semangka goreng. Ya semangka digoreng piye? Lho ning pintu berkah kan yes. Aneh-aneh yo. Ina, sayang, tempat ting-ting nang. Okay guys, nongko digoreng tuh. Iki utuh-utuh, pokoknya gak tak cuili. Tapi nongko iku ancen nganu, bangku tangannya lah yo. Cepat nongko yang bakul dan goreng nongko nggak sendok. Angel lah nggak sendok. Gak gigi ini sih lomo. Bismillahirrahmanirrahim. Telepon. Nangis balen. Wis mateng, guys. Wis mateng. Loh. Astagfirullah. Buta. Wis ayo iki tak gawane. Jan, pirang-pirang dina guru mangani gorengan. Hakul. Mun bali peteng to? Alah, sawan lek cara mau budal medeni malah. Oh, weteng ape lawak ditutup kabeh. Lah iki kok ya ditutup pisan. Assalamualaikum. Bun. Ngapa tuh ditutupi kabeh? Kok gak ada kira ronon. Loh. HP fokus HP ning kene 5 menit. Ayo dah, Mas Yo cepat, Mas Yo. Rangka kering jajalin ya. Kuwi sing mau cek mau kuwi. Nang. Kamu mau? Tela. Hmm. Balado. Yo sih. Mau ngene ganteng ngene. Mau aku malah. Kurang. Mau lagi cuma loro. Cuk panas pol. Awet panas. Nongkrong. Pokoknya mau pendak aku ngomong. Aku mau nganu. Iki kok kebon diwangi Mas Putra karo Mas Jio, sing sium ni. Putra tekone keri kok. Ambil. Iya lho ya. Sing ngewangi jebol mau Mas Jio. Ngewangi jebol ngewangi muake terus Mas Putra teko keri ya. Ngewangi ngusungi nganu mau. Sampai. Aku nek mama ban kebon. Heeh. Biar ada lho. Enak. Enak. Enak sing menah. Napa?
Kene lho, kene. Kamera tutup kamera rene. Nah, hop. Iya, makan ininya enak. Heeh. Nah, panas kok seneng kok. Enak nongkrone. Hah? Enak. Eh, masalah nyumpul. Panas. Kan nongkrone enak. Kirungnya rada ngene. Nah, ngombe bengi. Panas nih. Hah? Nek nongkrone awet panas. Makannya nongko goreng. Teman-teman, ditutup ya videonya ya. Benemangan menikmati. Terima kasih banyak yang udah subscribe di channel Salim Tototci. Saya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.